ก็น้องก็ทำสุดเหมือนกันเพราะว่าทำคนมาเล่นมันเด็กก็กลายเป็นกินชอบเจนกิตาเจนกิตาพี่น้องจุดานี่ก็เสียก็โดนแกมันเอาไปแกกันกูลองบอกตันกราบมาเลยมาเจอมาเจอกราบที่งานที่รู้ไหมเนี่ยโอ้ว้าชอบชื่อกากีว้าชอบกูลองทำคนงานเลยตัดต่อสัตว์เพื่อไปไหนก็ไปโอ้ยมันก็รักเต็นชาโลกพี่จูสารเมรักเต็นชาโลกฟินดูเว็บเดอร์ต่างร้านคุณโอคาวันคุณจะนั่งกินต่อรักให้เจนนั่งเก็บตักการแต่งงานใครตัวใครกินรุ่งกุหลาบคุณเต็มปากการเดอร์ให้เจนนั่งกินต่อกันพอเต็มที่คนมาเลี้ยงคุณจะต้องสกรอกตักการแต่งงานนี้ตัวมันเดอร์เองมันจุกโอ้มากาดันเย่นี่การจะเงียบคนเขาต้องเล่นแบบติ๊กตักเสียใจเยอะที่ออกมาเห็นบ้านNyatet, nyatet,
Suarane ting. Rawane sendhawu sang Bremana. Lah kowe Janaka to, Den? Apa? Nek sampeyan kowe mawon kang dadah Janaka pun. Apa kowe? Apa ora nanggap? Yun. Wis kakehan. No. Saiki jeneng kita wis jebles kawan kaki Arjuna lan jeneng kita. Nggih. Semar garing ketuk bagong. Nggih. Karo ben kasebatan apa kang dadi setya mung kene Kresna. Nggih. Lumantar ning taman mati kanto. Ing kono ana Mini Wara Sembadra. Nggih. Bisa kasebatan apa kang dadi setya mung kaki. Makatun pancen kula ayat kanthi permon. Yen mangkono mangkon dur makane kan yo nggih. Kok engkang kathah. Kathah kan permon. Monggo, suami kula dere ateng. Thank you.
gane keri dhewe malah kaya cacahan meduro ten bawa rasa ngono hae ngono nduk. Ya sing penting kowe iki do bunga kabeh nah aku do bunga Hek sak lito ngamal are ana dawuhmu opo Pak? Petro. Nggih, Pak. Kuwi apa? Timbalan kancamu. Yen tak sawang kowe mau oleh jogetan kok saja seneng atimu kabeh iki. Seneng. Seneng karena situasi masih hari lebaran iki, Pak. Eh, ngono. Iya, ya. Ayo, iki hari besar kok ya. Yes, you know. Kowe kabeh iki apa ya? Ya mulih ning desamu dhewe-dhewe. Wah, aku ora mudik. Loh. Nyapa mudik sik dalan. Se. Ateni lagi. Ngopo to? Se, benar besik lah, benar besik lah. Lah kok kowe ora mudik ngopo? Dadi dalan macet. Nanti bingung aku. Lah kowe iki numpak opo? Numpak opo? Motoran opo, Pak? Wis setok. Lah wong dalan nek macet ya kudune seneng. Kowe kok nek dalane mlaku kowe wedi. Tegese iki motor mobil lho iki lho. Ora dalane. Lah lambemu ngomong dalane. Jalan macet ya kowe ora apa-apa pancene ngono nek dalane kok mlaku kowe wedi. Apa ta? Bener bakon. Bener. Sing dikarepke iki sing macet iki alat transportasine iki lho, totole mobil, motor kuwi lho. Ora kok terus dalane kuwi sing mlaku. Lho nek ngono kang kagungan tutuk sing bener. Kuwi ya kleru. Iki mobile macet ngono. Lho, ora iso ditumpaki nek macet. Seragen. Silir. Ambruk kabeh. Ora yo. Lah wong bapak wingi pas. Ora kelewat kono. Ambruk mah ora. Lah eneng. Ambruk iki kok lho. Ambruk kabeh rek. Lho, piye to ora enek? Ora. Se, benang dese. Ora ambruk kabeh Pak jembatan Palur. Ora enek. Jolo baru. Lah wong Petro bola-bali lewat Palur ya ora. Ora. Ya bener lewat Palur to. Heeh, benar ora. Bapak lewat aku langsung lanjut. Ora apa-apa lho ning macem ya ora apa-apa lho. Ambruk ora. Ora ya wis ambruk. Piye to iki wong iki? Eh aja goblok-goblok ta. Yen ambruk ya ora iso diliwati. Loh, justru ambruk kuwi iso diliwati, Mak. Coba nek jembatane ngadeg. Jembatane ngadeg. Sik truk iki urusane wae truk iki adimu iki wis loyo iki. Pikiren sik. Nek jembatane ngadeg, iso dilewati ora? Ora, ora iso. Lah mulane jembatane ambruk. Oh, ngono. Kuwi lambe mulih kok. Ayo, ayo, ayo. Oblak ala. Mulane coba senggol. Kuwi nek mbok senggol mati lah jeneng senggol. Apa ya? Coba balen ana. Mbok senggol. Lah. Ya ta. Ojo disenggol. Dadi yo. Kuwi ojo mati. Coba kowe rek. Coba kowe gandareng. Lah apa to? Iya tadi. Resmi. Ini lagi Pak. Ana jupa jabune. Oh,
ben ora mati. Piye iki? Mergone ngene iki wedine nek sawan. Sawan kamahina. Wis iki apa lho sawan iki? Niki ada tinggi mungkin menani wonten cerdus ngeten iki kok cerdus plastik. Isine ngeten iki kudu dijopajati. Jopajatune apa lho? Sik tak pake sik. Oh iya. Oh mbok ora tahane ta. Ringguling-ringguling. Ono sik reta ya ringguling iki apa? Tegese mencolot iki kan guling-guling. Oh iya. Ringguling-ringguling. Tumepak tumepak. Lho. Ringguling tumepak. Nah. Iki bocah cape yo malah bleret ngono. Yo karuwe. Iki swara urut apa swara apa? Iki jando anu lho. Ring goling ring goling tumepak ana iku lho. Nananak nono nono. Alah, aduh mae. Kesek. Iki critane urung didemok lho iki. Oh, duro. Urung didemok ati ngene mati. Sek ini mati toh? Heeh. Yang didemok sek ini? Heeh.